seluruh warga masyarakat Desa Purwosari Babatan Ponorogo. Matur sembah nuwun. Kaya ngono kuwi, Nduk. Sing diati-ati wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Iya. Nadyan to awake dhewe sowan lapangan kene nembe sepisan iki ning gandeng Piyayi Purwosari Babatan Ponorogo iki piyayi sing tresna karo budaya, sing maindhit karo wayang, mula ya lapangan sing semene jembare meksa ora cukup ya. Mergo akeh sing kepareng rawuh mangestoni marang Desa Purwosari. Iya, luar biasa. Ora mung ana Purwosari, marambah makaping-kaping saben-saben awake dhewe sowan ana laladan Ponorogo. Kahanane ya pancen kaya ngene iki kok no. Piyayi lek antusias, lek tresna, lek cinta karo budaya jati diri bangsa pancen kaya ngene iki becike. Iya, mula ya awake dhewe ngaturake panuwun. Wajib awake dhewe ngaturake gunging panuwun ing tanpa upami wabil khusus dumateng warga ageng masyarakat ing Desa Purwosari Babatan Ponorogo ingkang ripalungguhan iki dalam rangka bersih desa ya karo sosialisasi desa bersinar. Desa bersih narkoba. Yen bersih desa wis cetha lamun to iki tasakuran sing ditindakake dening kabeh para warga masyarakat dipandhegani karo perangkat lan uga Bapak Kepala Desa. Sing intisarine nyuwun marang kurbane Hyang Agung marang Allah Taala muga-muga sedaya para warga masyarakat ing Purwosari tansah ginanjar keselamatan ya slamet lahir batin slamet donya praktek akhir. Ngono ya Mas. Kaya ngono kuwi resik marang desane ngresiki penggalihe sing nggoni lan uga ngresiki apa papan-papan yang kanggo kebutuhane Bebrayan Agung. Mula mau panitia aku sangat condong, aku sangat lumajeng, aku sangat cocok menghimbau kepada para penonton semuanya untuk ikut menjaga kebersihan di lapangan iki, dicawisake tempat sampah utawa plastik, mengko yen ngastor reget apa wae aja dibuang sak nggon-nggon. Ning wis ana ya kuwi wujute wadah kanggo ngregeti marang sampah-sampah mau, pamrih bubar wayangan papan kene tetep resik kaya ngono lho. Lah iki maknane bersih desa ya ning kene iki. Kabeh melu handar dene marang Desa Purwosari. Kaya ngono kuwi becik lho, becik. Iya. Ewadine desa bersinar bersih dari narkoba, awake dhewe ora perlu sinau ning endi-endi mung manut karo dawuh para simbah-simbah yen. Dadilan orane bocah, dadilan orane pemuda utawa generasi kuwi gumantung saka triwiyata pawiyatan telung perkara. Ingkang sepisan ya kuwi panggulwentai Rama Ibu ana ing dalem utawa ana ing omah. Angka loro ya kuwi piwulange bapa ibu guru ana ing sekolahan. Dene kang angka telu ya kuwi lingkungan. Kuwi sing ndadekke utawa ngrusak marang para generasi gumantung telung perkara ning omah, ning sekolahan karo ning lingkungan. Iya kok. Nadyanto ning dalem panggulwentai Rama Ibu ki becik, ana sekolahan piwulange bapa ibu guru kuwi apik. Nanging lamun to lingkungane lingkungan ceroboh, lingkungane lingkungan rusak, ora neh ora mokal dadi anak angel ditata, angel diatur. Ketika ada anak yang nakal, jangan 100% kita menyalahkan kepada anak itu sendiri. Namun sebagai orang tua kita harus introspeksi, kok anakku iso nakal ki janjane kleruku makan ana nggondi kudu diwelah-alik dhewe. Iya, ngono kuwi. Mergo yektine yen ana anak sing nakal, sing kleru dudu anake, ning wong tuane. Ngono ya. Kaya ngono kuwi, le milih sekolahan piye, le tramongke piye, le ngluwentah ana dalem ki piye. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye. Mbok 10 tahun utawa 20 tahun sing bakal teko, sing calone memegang tongkat estafet ya kuwi nyiseni marang kamardikane bangsa Nuswantara ya para nom-noman kuwi aja nganti mengko morale dadi rusak, pakatine dadi bobrok, mergo anane narkoba sing bener-bener ngrusak marang generasi bangsa. Aja mung nyalahne anake ning kabeh para piye sepuh bebarengan nggatekke karo anak. Rata-rata anak
sing nakal ngono kuwi mergo kurang perhatian saka wong tuwa, iso uga mergo wong tuane rusak-rusakan kegiatan karo bojone iso. Terus banjur nggih pelampiasan dadine kaya ngono. Lah padha karo Pak Lurah Purwosari iki, Pak Sukatman. Dadi lurah ki ya kudu adil, kudu rata. Nuwun sewu yen cara nggenku selaku kepala desa ki gelem ora gelem kersa ora kersa sirahe iki nuwun sewu pikirane diparuh dadi loro kiwa karo tengen apa ngono sing tengen kuwi nggih ngurusi nggih srawung nggih bekti karo para kiai alim ulama lan para sepuh ning sirah sing kiwa nggih srawung karo cah nom-nom sing gaweane lho ngono ki aja diseneni aja digething ning ayo dirangkul, ayo dicedhaki, men enggal entuk solusi mergo bocah nom janjane perlu kasih sayang, perlu perhatian sing kaya ngono kuwi. Iya, kaya ngono kuwi. Wis tepung ya karo Pak Sukatman. Wis wano yen-yen Pak Carik karo ketua panitia nalika aku wayangan dene Pak Suwito biyen sing kepareng manggi awake dhewe. Wingi kae neng endi Pak iki? Nggih demung nanti lali kekerepan yang Ponorogo lali nanti ya. Teng demung wingi niku nggih kepareng rawuh Pak Carik, ya Pak Lurah ya gerah yen ben malah panjenenganipun nun sewu malangan kecelakaan. Iya, ing saiki wis sehat, muga sehat sak teruse. Iya, lagi sore mau aku bisa ketemu karo panjenengane. Aku mau lak jam 5:30 sore wis teko kene. Iya. Lah kuwi ora ngerti. Ora ngerti lamun sing manggake kuwi iki nuwun sewu Pak Lurah, tak kira nek tukang kebersihan lho. Oh iso ngono. Mergo ora ono sing dawuhi kok turun tau petuk. Betul ya dereng siram Pak Lurah sing ngangge kaos kae putih ora coklat ora, ya. Ngono kuwi, aku ora ngerti. Terus karo Pak Carik dikandani Pak Dalang itu Pak Lurah, ya ampun, piyayi le sederhana tek kaya ngoten niku, piyayi le prasaja tek nganti kaya ngono kuwi. Tanpa beda kaya Ratu Ngamata Prabu Puntadewa. Piyayine iki apa anane sabar, jujur, hidupnya sepenuhnya untuk diabdikan untuk kemuliaan warga masyarakat di Purwosari yang tercinta. Itulah Pak Lurah. Ya, mulai yang pidato bukan masalah Pak Lurah, pidato basa campur bukan masalah. Timbangannya nek Lurah pidato bahasane halus ora tau wayangan. Iya. Nggih ngoten Pak. Kalau Pak tukang manu kiyaine ada ora masalah. Sing penting tetep nyenenge warga masyarakate, yen masyarakate seneng atine, yen penggali padang nyambut gawe sregep, yen sregep nyambut gawe insyaallah rezekine melimpah ruah kebak berkah. Allahumma. Allahumma. Jamaah. Terima kasih, terima kasih. Hasbunallah wa ni'mal
suno masa tempel nyimput cepet utara cepet selatan karo ajar ya terdiri dari 38 RT pandegane karo Pak Kades Sukatman sing nyatane panjenengane 2 periode ngayomi warga masyarakat Purwosari muga-muga genep ping 3 anggone mulyakake karo Kyai Purwosari ya amin uga matur nuwun karo Pak Care utawa Mas Care Arif Saifuddin ya Pak ugi dumateng sang ketua panitia Pak Jonianto ketua BPD Pak Misnianto ya ketua LPMD Pak Haryanto lan ugi bapak-bapak kasun di 5 dusun Mbah Sumawan bapak Pak Care kuwi ya matur nuwun lan wabil khusus dumateng ibu-ibu PKK Seni Karawitan SPMB utawa Sri Kandi Purwa Marwita Budaya Purwosari. Wah iya panjenengane mau sing ngersakake klemengan sore mau Tanjung Gunung mergo janjane ibu-ibu PKK arep pentas nek nanti panjenengane ibu-ibu padha nganggo gamelan terus sing masak sapa. Kula panjenengane rela berkorban rasa ngadu gamelan engko wae bar wayangan den ditabuh karo bojone dhewe ngono. Iya ngono ya Mas. Matur nuwun ibu-ibu sedaya sembah nuwun ing tanpa upami Bu Camat ya Pak Dan Ramil karo Pak Kapolsek lan jajaranipun para sepuh ingkang kepareng mangestoni Kyai Alim Ulama ya Mas. Sembah nuwun. Kuwi dhisik ayo gandeng iki ana bintang tamune no. Sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Pacitan karo Mbak Lucy Brahman. Wah iya. Mbak Lucy iki domestik Ponorogo. Ngono kuwi. Sambene dadi waranggana ning asline iki dhek iki profesinya menjadi penjual daster online. Ya, PNS barang. Syukur jadi ngabei. Ya, nyuwun slendro songo Mas Danang. Ngormati kalian Mas Gareng coba kaya apa serampake men seger. Ya. Monggo Mas Gareng pinak wonten panggungan iki. Yo, iso dados.